lagu iki artine apa? Kok anak batu bata. Ndak roh ae artine kuwi. Paling jangan ya Dek ya lho. Masa kono dawane jangan ya Dek ya. Sesek. Sek. Apa? Penonton sakmene mbane iki lho. Kenapa? Nyawang sampean nganti kami tenggengen. Apa? Karo artine. Ya maaf itu kan lagu dari Minang. Oh dari Minang. Minangkabau. Minangkabau. Minangkaboy. Iya. Makane piantun kene urung pirsa.